Ladala, assalamualaikum bose, ketemu dengan Goang Rujak, sahabat media sosial yang aku cintai. Semoga Anda bahagia sepanjang masa dari dunia sampai akhirat. Nih gua promosi nama lo semua. Sekarang Mbak Goang hari ini dagang membawa berbagai macam buah. Tentu bagi Anda yang hari Sabtu ini masuk hari Minggu, mungkin Anda traveling melewati dari kota Metro Randu Blatung, tentu Anda pasti akan ketemu ya di pinggir jalan Goang Rujak akan menyajikan suatu kulineran yang selalu dinanti-nanti oleh ibu-ibu yang sedang hamil, mungkin ibu-ibu juga yang baru lekasan ingin punya anak. Ini di antara buah yang gua bawa kali ini antara lain ya, ini ada buah semangka. Gua percaya lo sama gua aja nih, karena gua ini ahlinya buah, sudah berjualan buah, lisensi dari Badan POM Kesehatan itu sudah mendapatkan sertifikat tanah ya. Ini buah semangka nih. Vitamin dari buah semangka itu banyak sekali. Vitamin antara lain yang ada kandungan ini adalah vitamin L2 super. Nah, kalau Anda mengkonsumsi banyak semangka, tentu cairan Anda akan bertambah dan tenaga Anda fresh untuk menghadapi masa-masa dunia yang penuh dengan cemburu sosial. Ini melon guys, gua kasih tahu sama lo orang, mungkin lo orang tidak paham tentang familiar dari buah melon yang selama ini banyak dikonsumsi tapi tidak tahu manfaat dari buah melon. Buah melon ini bisa menurunkan berbagai macam jenis penyakit, terutama penyakit yang Anda derita, yaitu ini ada kandungan vitamin, yaitu vitamin DT. Vitamin DT ini sudah saya share di media gambar zaman dahulu dan sudah saya ini uji laborat. Vitamin DT terkandung dalam buah melon ini. Yang pertama adalah bisa menurunkan darah tinggi ya, makanya darah tinggi itu hati-hati. Penyebab stroke adalah darah tinggi. Kalau Anda tidak mengerti dari manfaat buah melon, lo akan celaka. Kalau udah gini, wah susah lo, bener. Lo cantik, lo tampan, lo ganteng, kalau udah gini, wah jadi sampah kehidupan bagi orang-orang yang tidak tahu tentang prikemanusiaan, yang adanya prikehewanan ya, betul gitu. Kalau bagi orang yang tahu tentang kehidupan, arti hidup adalah hanya saling ya, begitulah. Anda tahu sendiri, ini melon ini vitaminnya banyak sekali. Kalau Anda tidak mengkonsumsi melon, Anda akan kecewa, terutama Anda yang saat ini menderita penyakit darah tinggi. Kunci dan tahu bagaimana orang mempunyai penyakit darah tinggi itu orangnya suka pemarah ya, orangnya suka marah-marah, nggak ada apa-apa marah-marah. Kalau darah itu tidak bisa stabil karena tekanan darah itu naik, suka marah, akhirnya stroke babar pisan nek ora kayak kemarin iki sing jangane melon kon iso cilaka. Setuk maneh iku jajak apik kae bareng kon iku ngerti. Karene ya. Apa Mbak? Melon. Loh, ya wingi melon setengah sak Mbak iki. Oh, wis dikai dhuwit. Wis. Oh, tak kira lha iki pira? Iki 70. 70 iku duwike duwike. Duwike 17. Waduh, tak kira tiwas tak kek ngono ki, tak kira melonku ta. Nek nggo. Ya ora, iku tak sok nganggur ngono wae. Sik Mbak, tak. Nek mbek nggo ya ijo iki. Ora, tak sok nganggur ae. Yang diupload ah. Ana Mbak. Ya, guys. Kayak kene lho Mbak, kayak endi Mbak? Sak desa, sak ta. Iya. Sak iya kayak kono kayak. Ora saku. Ora. Wah. Kau mamatku saiki. Lah yo kan Kok ketok aku kok. angger kok golek ya ketok iki lho tak. Iki lho Mbak tak nganu. Lah iki ning sak iki ya ora tak longi lah, tak kira kan aku ya petuk kowe ning pasar wingi. Ora nek mbek longi ya tak ijolane. Ora. Enggak duit-duitan nek wong siji. Iya, wong dagangan iku karo ora cukup diwis-diwis nang ora iso ngiris. Mbak tak golekne duit. Kabeh 71 ngono.
Iki piro 70? 20. Aki kok. Iya. Iya. Andang di ana wis wong karuan kok sak diitung giring. Sak diitung giring. Kayak kene. Iya. Ngisor ning kono. Lah wingi kae sak kenjang kae payu. 20 payu. Akeh sing butok ate ya. Iya. Antar Pak sapa Mbak Loro? Iki Oh. iki tak tawani gelem dek ini. Ya gak apa-apa. Nang poso ki aku pengen sekali. Iya. Iki yo antek poso ndra yo entek, Po. Nek mau gak duwe. Cek saithik engko nek menek wong golek. Cek saundoan lho. Pak So gak tau ketok nang ndi. Nembon. Anu Mbak gawe lapak niku lho Mbak ning arep SMP. Mbak ku lho. Kono. Yo iku naik nyewone nganu ya kancok-kancok kono nyewone iku mampu karo anune andeng aku foto iki lho. Kono kuwi malah sampean pokoke anu pokoke antok-antok anu kuwi. Yo anu rakone pasar. Rakone pasar. Engko paling kok nek iso usahakno manggon ning etane gilingan. Nek menawa. Engko nek gak anu ya etane beras kono. Kowe tak goleki terus iki Pak So nang ndi parake. Jagungku kemakar. Wis alhamdulillah. Jae Iya Mbak. jagungnya kemakar anu Kemakar. Oh. jagung kacang ijone kembang. Gede iki nek berita wong gonem jerene kok wong nabrak sepur ki tenan apa ora? Kok dilebokno ning HP? Wong sisir. Iya. Iya, mati. Ceritane piye Mbak kok iso nganu bunuh diri iki? Utang piye? akeh. Utang sing akeh ki wong ku jere kami tuwa dibayar nek nganti utang ya. Lah senenge wong kadung tau dadi wong sugih. Sing diutang bojone apa nganu? Iya, Kami tuwane. Iya. Oh. Utang ditunggu utang leh lah apa leh utang ki menangan. Enak ya disauri gak enak semoyo kok lewangi bunuh diri. Lah ya jenenge bungkelen kadang Oh, iku tangga Mbak iki. tanggane bojoku. Oh, aduh aku ndelok ning HP lulu. Mu apane sing remuk karo. Jere sirahe ilang. Kak ketemu digoleki temok. Lah wong sepur anjane loro mayu sepur ya kuwi yo. Waduh. Tapi yo nganu, nek Iya, jenenge iya. wong ki yo. Lah utangku lho sak dadah nyatane aku yo ora bunuh diri. Angger ape bunuh diri ngono ku yo eling-eling anu kasidon. Ndak utang. Alah wong jenenge manusa iki kandhe utang. Lah ya kok ndek orjen apik aku ngono. Kuwi. Lah nyanyi piye kae rene. Utang dolanan kuwi koe. Iya, arang kuwi. Oh, sing iki ku tuku terus tengah. Endi nek murah. Malah wong jenenge orsin kawak kok dhisik kok. Yo gak ngene kancaku tak kon genteni. Duwe liburan bareng. Alah anggo dolanan Mbak aku kuwi. Ngono kuwi timbang sirah mumet iki kakean ngombe banyu arak ngono kuwi ya. Ngono kuwi. Ya matur nuwun Mbak ya. Matur nuwun aku dhewe ngene iki ndek utang iki kok. Utang Apa? anu solar wong duwike tak nggo sik. Alah ora apa-apa sing penting aja bunuh diri. Alah. Engko terok kami tuwa nem. Lah wong wek kowe wis meh panen kok. Wis meh panen. Apik alhamdulillah ya. Kowe tak goleki terus iki Pak So ki nang ndi ki batinku nek tak goleki mupeng nganti tuk nganu lapak kidul kae nganti etan kulon. Iki lho apa jenenge? Ora enek. Ekonomine nggih seret. Ane landang metu yo malah seret pindho leh kok. Lah. Landang metu mbah golek-golek. Nek ning anu dana sak kole wis muni duwe. Tenan saiki. 10 juta sapi sita. Ngeri saiki semongko Iku tenan. meh panen. Jagungku kemakar. Tak Penting kira- aku ning baon sik. Tak kira ki sampean golek nggon sik nggone yo ora duwe kontrane wis niku. Lah diupload lah. Aku Engko. seneng anggere wong ngupload. Alhamdulillah Mbak ya wis matur nuwun kok nek. Iya. Engko nek Wong iki ning pasar jan.
Iya, engko tak. Aku ndenge teko kene ndang kudu ngusing kok arep teka kesel. Ya ora apa-apa lah kan Wis aku mburi. ndenge. Lah iya. Lah sarapan sik piye nang ora enek apa-apa, ora masak apa-apa. Aku urung masak malan. Nggih. Sego tak unggahno tinggal. Aku pulang telo-telo sik iki. Lah le wong kami tuwa kok nganti nabrak sepur ndase dhewe digoleki gak nemokno. Ilang mbok temok kae bae. Waduh yo. Rasane kok iki. Iya yo. Jadi kok ana sing cerita bojone jere selingkuh apa sing anu gak kakean utang. Lah Nek jare bojoku ngono, nek aku kleru berarti bojoku nek cerita kleru ya. oh iya kowe tanggane cara mono ya roh le. Aku nek ning pasar ya ngono. Nek iya ya nek ora. Iya tanggane iki mesti roh ta Arep masakno. biasane nek utang ya ndang gowo ya ngono nek aku. Iya. Kan aku wis kulino kenal. Iya, wis kenal ngono kuwi. Aku gede iki ora metu kene ya. Iya. Mumpung rono, teko kono. Lah gledekane lak ya enak enak kudu dodol. Ora. Wis maksudnya mulai. Oh. Jajal metu kono lho, jam buntu. Lho, teko kono nek gak petuk dalane, tebus kono balik ning dalan gede. Iya, rono mubeng rono. Aku gak metu kuwi ae aku ngono. Lah ya rono dalan gede rono tok ngarep omahe Yeni kuwi penyanyi kuwi. Nah, dideleki ngene. Iya, Mbak. Nggih. Oh, enggak. Mana nek tanggapan anu Apa? kalonnya ning kono mae. Iya Yeni kuwi le. Pangkalan LPG. Iya, lah iya kuwi omahe Yeni. Buane ning kono. Ya ning kono le Yenine ya kadang yo rene wong saiki omah cepur. Iku ki angger tuku semangka ning jane terus buane. Iya. Ini apik Yeni kucine. Inka. Wah, mau kucing ngono ki panganane larang. Iku lho, panganane iki mesti 20.000. Ngene kene iki do kaplingan ngono to. Iku iya lah, iki kaplingan kono wis dituku Sak kaplingan. kapling piro? Iku diborong karo wong Jakarta pindang, diborong kapling bisa sak kapling swidak enek 70 ya sini. Iku entak kabeh kuwi digenteni karo wong Jakarta wong sugih mbah. Mergawene apa ora roh. Wong pindahan anyar wong Jakarta. Wong ben kono lek cek nunut. Sampean. Kenane kok Nek ora nunut lho wae wong tuwek anu ya rendes Alah. apa. iya slot-slote Mbak aku iki ya padha wae tuku. Aku dhisik ya bodo rujak iki untuk anu dhewe. Ora nek sing Oh, tak. ini pasar. Yo nek pasar. Yo nggih alhamdulillah matur nuwun. Nggih. Nggih, gampang. Nah, niku lengganane kula niku kelengganan aku marik-marik niku gawanane semangka kadang nggih gawon apa mawon. Kadang kula niku utang niku ya dipercaya, kula niku utange wonge suceng kok. Makane ngandhet digoleki kok kene wong nek mboten apik niku nggih mbayare urut angel niku ya ora ngarah digoleki. Kula niku lho mbok ning pasar niku apa tak gawa. Bakul niku percaya kalih kula. Ae kula niku nggih ngoten niku, teh abang ya abang, teh ijo ya ijo. Oh, niki sebentar melih niki. Niki namine napa? Dondong. Untuk Anda mungkin enggak tahu ya. Ini cah-cah iki enggak ngerti karo sampean. Mene dondong sampean duwe penyakit asam urat kon ya. Enake kon kayak makan dondong iku. Nek kon duwe penyakit asam urat iki gak konsumsi dondong kon ora iso kecut ngono lho. Tidak tambah lempok, aku dhewe gak ngerti lho masa vitamin dondong lho. Iki dondong nila musim dondong. Kan nek musim pencet gak ono. Men musim pencet iku dinane saiki wis ora ono pencet. Masalah gak musim nah. Iki rek setengah rek apa ki nanas rek. Ki nanas sik enom iki. Durung pati tuwek iki jajak tuku. Ya apa meneh pasar memang cacang golek nanas sing rada rada kuning gak ono. Gak ono ora pasaran kene iku beda karo pasar kota nah. Nganu rek nek pasar kene iku rek meneh buahe apa ngono ya iku ae dituku ya ono rek. Cem-cem gak ono rek. Vitamine iki akeh rek iki, vitamine ono. Ya jane vitamin nanas iku aku dhewe ora nganu. Kurang suka nanas. Masa nanas iku katel aku. Alergi nanas. Ya ono vitamin G nih. Kandungan vitamin G ngono rek iki no nanas iki vitamin G vitamin gatal iki. Ini ana blembing lho. Kepengin blembing ta kon. Iki blembenge sik enom-enom iku. Oh blembing gak kecut, mbah kecut, meneh blembing iki gak kecut gak blembing nah iki sik enom iki.
tuli maning kayak kiye, bimbing nyonge kiye ya. Ya keprek tuli maning orang apa ya ora kepenak kiye ya. Tuli maning blimbing nyong kiye. Vitaminnya ada vitamin apa lek? Vitaminnya ada vitamin apa ya? Tuli maning vitaminnya karane blimbing kiye ya, vitaminnya vitamin S. Semlemet. Oh, vitamin S lek. Nah, keprewe maning lek. Lah ini ana niki iki apa lek kates. Ini kayaknya gandul nggak nyong ngerti kates. Yang tuli mari sambang kene ya orang ngerti apa sih kates kia. Orang ngerti lah gandul. Ya gandul nyong iki gandul kia ya. Vitamin gandul kia enak walah. Gandul kia kok ana duwe penyakit apa ya? Penyakit kia pas lambung, wetenge nyong kencot terus dulu Ramadan. Ya makanya gandul kia vitaminnya walah marai sehat. Niki ana maning ya. Vitaminnya ana maning apa ya? Vitaminnya ana maning sing arane timun. Ya, timun. Timun ki vitamin keluk timun ya. Nyong dek mangan timun koyo kiye. Kayak kawak nyong kayak kiye. Kakan mangan timun gara-gara nyong kiye. Wajah ya ora tua-tua. Dek wong lanang tuli manis senengane mangan timun. Lah kepriwe wae kak timun wong duwene timun. Ya, wong lanang ki sering mangan timun, menambah hormon. Tuli wong lanang niku lek hormone kurang, wajah niku pucet. Tuli maring pucet wajah kayak bekerut kayak kuek. Ora masuk. Makan timun. Tuli maring timun sing ukih. Menaikkan hormon laki-laki timun niku. Lek mboten percaya kali omongane nyong, aku dhewe yo bingung niku. Percaya paling sapa maning. Nyong ki ya dokter. Apa betul dokter? Iya nyong dokter badoknya banter. Dulu sekian dulu ya. Ini wah ada tuli maring ditekani. Waduh murah ya 70 ya. 70 ya larang. Buat ora kuat tak buat. Sok bae kayak kue. Oh. Kemarin udah dikasih sama dia udah dikasih tapi belum habis mah dikirimin lagi. Wah ini padahal yang namanya ini mahal sekali bener, dipasang nggak ada ya, betul sama sekali berasa nggak ada. Gua udah nyari udah lama yang namanya melon itu nggak ada. Ini silahkan beli aja. 1 biji berapa mbak kalau jual? Ini kalau jual 1 biji gua jual Rp5.000, yang gede 10.000. Mari silahkan dibeli nih, saya jual bijian juga nih. Oh ya kalau rujak aku mau berangkat bekerja bos, semoga laris wis tak japanane. Bismillahirrahmanirrahim. Tolu kentung gak lunga sengkala mingkem garangan putar melewat wong bagus golek sandang pangan. Ula lanang padha nyimpang, ula wedok padha ndopro sing tuku padha gemroyok joku semprong bolong buntu alu pinjal tumane asu. Rondo ompong melu wong, rondo ayu melu aku, nanging sing lemu tek sing kuru aku tidak mau, sebab tek sing kuru balung tok. Ya. Kopat kapit barang kecepet sapu gerang saka runteng kakang kawah adi-adi padha tangi aja pijer turu wae golek sandang pangan kanggo nyukupi wetenge dewi. Bakul rujak edan wedokan paling penak. Ayo demenan. Oh, demen iki apa lek seneng.